luwih becik patenono timbang perpisahan berkhianat sulistyo tapi lagi samudra marang keluarga garbolan praputra urip ana kutha gedhe Mas Bayan Waluya ampun kundur sik Pak Lili sesideman mesti kasembadyan praputra lewat kincahing alismu masa anggelandan rasani atiku senadyan wis lingsir yosmaku aku isih mampu ngladeni sliramu mongko kowe bocah gunung senadyan bocah gunung kandugra angrimpo
bagus dhewe besok pinter sekolahe ya mas nyangking ember kemotengan lungguh jejer go tombo kangen tak kodangi bocah ayo aja mong pijer naso yen dituturi sibuk supaya selamat rahayu lanang dhewe anak wedok aku rong duwe anak wedok aku rong duwe apa diatun gelem gaweke aduh sayang anakku lanang besok gede dadi pejuang ya mas pipimu ana upane elingo marang sayimu wong ayu nyedrane saiki jur lali rusake awakku iki amarga mikir wong sing tresnani rasane lara dadaku wong bagus gawe lunga ora pamit aku ayo saiki ada tenangmu mangkacu kuning tondo tresnan kacu kuning dadi kowe isih nyanding selalalala rono mrene sing tak gawa ora bisa ilang nadyan mung sedelo napa pun medal dereng kok nyanti Mas Tomo nggih lah ndelik dengkeke kumat lho Pak niku Pripun? dengkeke umat dengkek kan mburi ngarepe gak umat kok ya iya ampun kondur sik lho bicare ampun kondur sik kumpul karo aku ampun kondur sik iya Batur Mas Tunggeng Mas Tunggeng Wetebugong sugeng midhangetaken iya
lang najan mung sedero Gasang. Pripun, Dek? Anu, Pak De mah njaluk apa, Dek? Njaluk apa, Dek? Selendang sutra kuning. Oh, selendang sutra kuning. Mantan gayeng. Oh, iya. bablasnya selendang sutra kuning. Oke, siap. Nah, Pak Dewiji. Pak Desan. Ya. Kula sing nutup napa jenengan, Pak? Sing nutup iki biasane bareng. Bareng nggih, ditutup bareng. Ayo. Dokter Mas Deni kudu midhangetaken Mas Basir Badan Kantun Mas Dewi wonten Watireng Juragane Kayu juga Pak Buming Selendang sutra kuning, Pak. Nggih. Selendang sutra kuning tandha mata saka selirane Macare ampun mundur sik. Bu Irkam, Pak Irkam, terima kasih. Ning kono kowe piye kabare? Tulung duet nono. Esok awan neng omah ora kerasa. Keluyuran Luyuran nang goleki sing tak sayang. mobil
Sleretireng tak sawang tambah manise Ibu bunga yen katon nyanding slirane Bakal atiku kekliwang riyan yen si podhan agawe ati keperangan ora mendem atiku sayang tetrem tak senanani sun pikadu te bondo Muda laras Albido esok awan ning omah wis ora krasa kaluyuran goleki sayang mubeng-mubeng mider anggonku goleki ora krasa esok awan wengi manen nganti wong liya nyawang leyang tak sawang besok ngepan jejeke taringin saka kademan sarui ngoce dheweke ngalih besokan elok kae tak sawang mbok aja ngece kodang kuning agawe pikirku kowe Sleretireng tak sawang tambah manise Ibu bunga yen katon nyanding slirane Bondo Ya Albino Muda laras Katur Mbak Cari Joko wonten kalangan sugeng midhangetaken dina minggu aku njakong gone kancaku nyawang sinden telu ayu ya mung siji sing nyantot jroning atiku lungguh we pinggir awake sing lemu apa kok iso kenggo atiku apa mergo krungu swarane sing merdu awang mesti mesem karo guyu kira-kira apa seneng karo aku Mas MC sampean minangka saksi sinden kena karo sinden kuwi Mas MC sindene omahe ngendi apa gelem
engko sore tak terke bali tah alamate tak takoni jarene wis ana sing duwe mulai cakeng domblong bingung pikire delek kesem-sem karo sidene muncul larasnya malam minggu aku jak penggone dulurku nyawang sinden telu ayu-ayu ya mung siji sing nyantol jroning atiku wonge ngadeg kambine sing apa kok bisa enggo atiku apa merga krungu suara Nggih Pak Sepuh Pak Nurawi Dodo Pak Raga sawang mesti mesem karo guyu kira apa seneng karo aku Mas MC sampean minangka saksi aku pengen kenal karo sinden kuwi Mas MC sindene omahe ngendi apa gelem yen tak terke bali tak cedhaki aku jalo alamate tak takoni jarene ana sing duwe mulai jago domblong bingung pikire delek kesem-sem karo sidene Ayo Pak RT bagus. Asik. Mudah laras yo. Nokak yo. Mudah laras. Nalika ingsun ketemu mring sliramu wong ayu aku mantel ana netraku kowe tansah mesem sato guyu ayo ring bilang seni sak rasane wong kaya rina wengi mung tansah ngalamun hae Piye, Rin? Oh enak to Rin? Gedene kasemayan
tansah sakon guyu masuk ring yo milangoni sak selahe yen ngendika langsung pake oke yo kaya ini rasane wong wayun rina wengi mung tansah ngalamun muda laras jian wis Wedene sekanku asmara aslinya parah yo kerasa kagem karang karena terus ketrek yo